Ya apa kabare makmu ya apa saiki? Alhamdulillah pun anu mak pun bubuk. Jare kon tukono skincare. Pirangan niku wau angler dileme. Lah ya gak kon tukono skincare makmu. Rembatno apa makmu, Dok? Mari ngono lasem. Skincare niku sing yo napa maneh iku kok anyar maneh. Ya Allah. Gletokan iku ditempelekno ngene iki lek kate turu, ya. Ketok motone tok iku skincare. Golek isu terus dikelongkop. Nah, diketok baline. Nggih, Diwayu dadi nomakmu. leren tuku barang iki lapo, Cak? Blethokan Ya, nggih bendino mak pun blethokan kok arek tuku barang iki. makmu lapo kok bletokan bendino? Loh, dari sampean dulu iki apa mau apa? Di apa? Skincare, skincare. Skincare Nah, dilaburno. iya dilaburno raine. Ulangi Cak Suro. Sampean niku emak niku pun biasa ngoten niku nek ten sawah niku. Ngoten niku. Nang sawah lak sikile to. Iki rai. Kon lek sak sikil sak rai kok makmu dadi celengan Semar. Cak sikil sak rai. Hmm. Nggih lak lucu lho nek dadi koyo celengan Semar ngoten niku. Lho, ini raine tok. Lah lek turu ngene iki jukukno. Jukukno nang sawah. Iki ne teblek-bleken. Jare arek-arek masker ngono iku. Iku engko lek dikelombo dadi nom makmu. Dadi butuh nggih mboten usah Cak Suro wis. Janom pun ngono ae gak usah skincare-skincarean. Kok mbayani ngono skincare iku. Lho, iki